Sampeyan kadang-kadang kok rumangsa omahe sampeyan elek, iku asline gak perkara omahe sampeyan elek, iku sebab ana tangga bangun omah apike ngungkuli omah sampeyan. Dadi cuma salah posisi ngono. Apik eleke omah iku padha karo rupane wong wedok. Wong wedok iku iso ketok ayu, iso ketok elek, tergantung jejerane. Makanya ibu sama nek kepengin ketok ayu, lungguh sak lungguh sing hati-hati. Gelek rombongan elek. Lah sampean kok lungguh jejer bojoku, yo ilang ayumu. Makanya sampean nek kepengin ketok ayu, lungguh sak lungguh sing hati-hati. Lah oleh dhisik kakek ana wong ayu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyengkre.